Fariha artinya gembira, bunga, gembira. Neng akhirat sumben ki ono panggonan jenenge Darul Faroh, omah kegembiraan. Ya, inna fil jannah daron, inna fil jannati daron, yukalu lahu Darul Faroh. Ya, neng swarga ki ono omah jenenge Darul Faroh, rumah kegembiraan. Liman Faroh Hasibian, bagi seseorang yang menggembirakan anak kecil. Liman Faroh Hasib Sibian, menggembirakan anak-anak kyo. Orang anak dikongkon terus kan ora, kadang digembirake mlebu ning taman rekreasi. Jadi ning swarga yo ana taman rekreasi. Darul Faroh sore ning kene iki apa? Taman rekreasi. Jadi senengnya apa? Time zone. Nah, senengnya apa? Ono bocah saya ngomong, oh yo neng Dufan, oh yo neng Taman Mini. Oh, tahu mlebu Taman Mini muter-muter kok ya ora harus sing nyenengke apa sih sing tenang yo muter-muter. Neng Malang ono petik apel kari-kari ini metike loro tok. Ya mbayari mbok mbayari piro ambien swidak ewu saiki piro saiki mau ndak meneh mlebu tok untuk apel loro. Ya lo golek ning kampung ana. Metik sak puase ning kebune wong kampung, metik sak puase engko umpama wis puas rong kilo ditimbang mbayare kuwi. Ya. Tapi nek ning sing iki kan mlebu ning melu ning lokasi hotel. Ana tap kolam renange, aku entuk kolam renang gratis mbayar, mlebu ning gratis kolam renang tok. Ya. Ning daerah Batu kono. Tahu sampean? Daerah Batu, Malang. Rekreasi tahu mana? Biasanya kan rekreasi ano? Kau neng selekta, mana apa ya? Neng Malang, ya, wes cepak gini, bonbin gini, Semarang, Semarang Zoo, enak. Ya sedih. Is muter-muter tak sampai segi lagi kesel ya, ya. Inna fil jannati daron yuqalu lahu Darul Faroh. Ning swarga kuwi ana omah kegembiraan. Kanggone sapa? Liman Faroh Hasibian. Kanggone wong sing menggembirakan anak kecil. Makane Faroh iki gembira. Suka, senang. Mayafrahu li farika wa hazuni li huznika. Kuwi jenenge teman. As-sadiq imma yafrahu li farika wa yahzanu li huznika. Teman adalah orang yang bergembira ketika kamu gembira dan orang yang susah ketika kamu susah. Kuwi kanca. Lah nek kok ana man, ana wong bunga, kok susah? Ana wonge susah kok sampean bunga, kuwi musuh. Musuh. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na wa nafa'ani bihi wa bi'ulumi fid dairi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Abniyatul masadiri utawi iki iku pira-pira binak masdar. Fa'alun iki asun masdaril mu'adda min di salasatin karodda rodda. Fa'alun utawi wazan fa'alun iku kiyasu masdaril mu'adda dadi masdar kiyasine fi'il muta'adi. Mindi salasatin saking fi'il kang bangsa telu hurufe karodda rodda kaya lafal rodda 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 nolak sapa z rodda kelawan nolak temenan ana rodda balekake sapa z rodda kelawan balekake temenan dadi sing ning kene rodda artine nolak tapi sing ning kene artine mengembalikan balekake mengembalikan yes. Fi'il sulasi mujarot yang muta'adi ini masdar kiasi mengikuti wazan fa'lun roda ya rudu rodan mada ya mudu madan nasoro yang suru nas nasron sona ya sunu
saunan ya. Doroba yadribu dor dorban fahima yafhamu fahman. Jadi baik itu fiilnya wazani fa'ala, roda yarudu, nasro yang suruh, nasron, roda yarudu, rodan, doroba yadribu dorban, atau mengikuti wazan fa'ila, fahima yafhamu fahman, amina yakmanu amnan, syariba yashrabu syarban. Ya, contohnya roda yarudu rodan akala yakulu akalan, nasoro yang suruh nasron, doroba yadribu dor ban, fahima yafhamu fahman, amina yakmanu amanan, syariba yashrabu syarban. Yes. Jadi fi'il muta'adi, fi'il sulasi mujarad muta'adi kuwi anut wazane apa masdar kias ini wazane fa'lun. Roddan, durban, fahman, nasron. Wa fa'ilal lazimu babu fa'al kafarohin wa kajawan wa kasalal. Wa fa'ila utawi fi'il madhi kang anut wazan fa'ila al-lazimu kang lazim iku babu utawi babe fa'ila al-lazim iku fa'alun masdari anut wazan fa'alun. Fariha yafrohu farohan, fatiha yaftahu fatahan, jawiya yajua jawan. Fariha artinya gembira, bunga, gembira. Neng akhirat sumben ke ono panggonan jenenge Darul Faroh, omah kegembiraan. Ya, inna fil jannah daron, inna fil jannati daron, yukalu lahu Darul Faroh. Ya. Ning swarga iki ana omah jenenge Darul Faroh, rumah kegembiraan. Liman farohasibian, bagi seseorang yang menggembirakan anak kecil. Liman farohasib sibian, menggembirakan anak-anak iki yo. Ora anak dikongkon terus kan ora, kadang digembirake mlebu ning taman rekreasi. Jadi ning swarga ya ana taman rekreasi. Darul Faroh ora ning kene iki. Apa? Taman rekreasi. Ya senenge apa? Time zone. Nah, senenge apa? Ana bocah sing ngene, "Oh ya ning Dufan. Oh ya ning taman mini. Oh, tau mlebu taman mini muter-muter kok ya ora ana sing nyenengke apa sih sing seneng ya? Muter-muter." Ning Malang ana petik apel, gari-gari ini metike loro tok. Ya, mbayari Bu, mbayari piro ambien swidake saiki piro? Saiki mau ndak meneh. Mlebu tok entuk apel loro. Ya lu golek ning kampung ana. Metik sak puase ning kebune wong kampung, metik sak puase engko umpama wis puas rong kilo ditimbang mbayari kuwi. Ya. Tapi nek ning sing iki kan mlebu ning melu ning lokasi hotel. Ono tap kolam renangnya, aku ini kolam renang gratis bayar. Lebih ini gratis kolam renang toh, ya, neng daerah Batu kono. Tahu zaman? Daerah Batu, Malang. Rekreasi tahu mana? Biasanya kan rekreasi ano, kau neng selekta, bener apa ya? Neng Malang, ya, wes cepak gini, bonbin gini, Semarang, Semarang Zoo, enak, ya sedih. Wis muter-muter tok sampe sing gila kesel ya. Ya. Inna fil jannati daron yuqalu lahu Darul Faroh. Ning swarga kuwi ana omah kegembiraan. Kanggone sapa? Liman Faroh Asibyan. Kanggone wong sing menggembirakan anak kecil. Makanya Farohat itu gembira, suka, senang. Mayafrahu li farika wa hazinu li husnika
kuwi jenenge teman. As-shodiq imma yafhuli farika wa yahzanul huznika. Teman adalah orang yang bergembira ketika kamu gembira dan orang yang susah ketika kamu susah. Kuwi kanca. Lah nek kok ana man, ana wong bunga, kok susah? Ana wonge susah kok sampean bunga, kuwi musuh. Musuh. Ana kuwi lah musuh dalam selimut. Bojone iki dalam selimut bergelut. Di bawah selimut berperang apa? Bergelut di bawah selimut, berperang di atas ranjang. Bertarung di dalam sarung ya kowe. E fariha, fariha ya. Fariha artinya bergembira. Jawan, jawan itu artinya sedih dan prihatin. Jawan kan artinya sedih atau prihatin. Jawi haya juwaha jawan. Jawan ini jawan bahasa Arab. Orang jawan apa? Tajwid jawan, nahwu jawan. Ini nahwu sing basane Jawa. Nah iki jawan-jawan bahasa Arab. Shalal artinya jempe atau lumpuh. Shalal. Shalal artinya jempe. Artinya lumpuh. Salah ya shalu shalan. Shalah ya shalu shalan. Fariha ya fau farohan. Jawia ya jua jawan. Shalah ya shalah ya shalu ya. Shalalan atau shalan. Sekarang ini darurat malah jadi shalal. Artinya jembe atau lumpuh. Fa'i datun wala muradu bil kias minna indah sibawihin wal jumhur. Yang dimaksud dengan kias menurut Imam Sibawih dan jumhur ulama, sesungguhnya ketika ada fi'il yang tidak diketahui masdarnya, maka takallamu bimasdarihi. Maka orang Arab ini berbicara dengan masdarnya. Ya, idza waroda, ketika fi'il ini diberlakukan lam yu'lam yang tidak diketahui, ini orang Arab berbicara dengan masdarnya. Maka kamu sebaiknya mengikuti ini di masdar kiasi. Nak mau kae fa'ala sing muta'addi anuti wazan fa'lan. Sedangkan lazim amri itu wajan fa'alan fariha yafrohu farohan. Fariha bunga sopo zaitun zait farohan. Ya, kui lazim, lazim kui orang mempunyai maf'ul. Ya, faroha. Beda karo man, mau kai liman faroha sibian. Faroha ono tasdidi sing artine malih muta'adi. Nah doroba masih otomatis muta'adi doroba Zaidun Amron doroba mukul sapa Zaidun Zaid Amron ing Umar. Ana maf'ul, nek lazim ki ora ana maf'ul. Ya. La anaka taqisu ma'asimai khilafan lil Farraq. Menurut Imam Farraq ini harus mendengarkan simai. Wong Arab ki nek ngucapke masdari apa? Kon liti sik. Menurut Imam di bawah karo jumhur ulama, nak ora ditemukan fi'il ya anut kowe kuwi. Wong Arab kuwi anut kiasi, kiasi iki nak iki biasane anut iki. Kuwi jenenge kiasi. Wa fa'ala lazimu misla ko ada lahu fu'ulun bitiradin kagoda. Sedangkan nak mau ke fa'ila ya fariha apa fariha ya. Fa'ila lazim iki masdari anuti wazan fa'alan. Lah sekarang nak fa'ala lazim ya, fa'ala fi'il sulasi mujarrad lazim sing anuti wazan fa'ala ya. Ini masdar kiasinya fu'ulun. Contohnya qa'ada yaqudu qu'udan. Qa'ada yaqudu qu'udan. Qa'ada yaqudu qu'udan. Qa'ada duduk sapa zaid ku udan kelawan lungguh temenan iki lazim.
Nak mau fa'ila, fariha, malah jadi farohan. Nak iki fa'ala, malah jadi fu'ulan. Woda yagdu wuduan. Wodan itu artinya apa? Isu-isuan. Terus bakaro ya isu-isuan, ya kuru bukuron. Isu-isuan. Bakaro ya kuru bukuron, artinya pagi. Ada bukuro tau wa asila pagi sore. Hes, itu fa'a, fa'ala. Malam yaskun mustajiban fi'alan au fa'alanan fadri au fu'alan. Malah aku selagi ini orang ana apa fa'ala lazim iku mustaujiban ngehaki fi'alan ing wazan fi'alan au fa'alanan atau wazan fa'alanan fadri meruasiro au fu'alan atau wazan fu'alan. Wazan fu'ulun kuwi jika tidak ikut wazan fi'alan, fa'alanan atau fu'alan. Berarti fi'il sulasi mujarot lazim sing anut wajan fa'ala iki masdari kiasine ana papat. Ana papat fu'ulun fi'alan, fu'ulan fi'alan fa'alanan karo fu'alan. Jadi contoh kok ada yak udukudan, goda yak duhuduan, bakara yak kuru buku bukura. Fal awalu tak bisa nadom kas. Fal awalun utawi wazan kang awal ya kuwi fi'alan iku lidhim tinain kedue fi'il lazim kang duweni makna nyegah. Fi'alan ki duweni maknanya nyegah. Ka'aba kaya lafal aba. Wasani berarti wazan fa'alanan iku lidhi kedue fi'il iktado. Iku liladi kedue perkara iktado kang natrapi apa aladi takoluban ing makna bolak-balik. Takoluban ing makna bolak-balik. Dadi wazan sing awal, masdar sing awal ya kuwi fi'alan iki kanggone makna mencegah. Contohnya aba. Ya, aba yakba ibaan. Nah, ini wajan fi'alan. Artinya menolak. Enggan. Basa Jawa ini mampang. Ya. Menolak. Aba itu fakot aba. Sing nolak itu biasanya setan kuwi kon sujud. Neng Nabi Adam kon hormat karo Nabiullah Adam ora gelem aba wastakbaro. Dia menolak dan merasa sombong aba wastakbaro. Kuwi setan. Walaupun Nabi Adam kuwi cah cilik diciptake terus diciptake tapi karo Allah dikai ilmu. Kon nyebutke nama dan kegunaannya Nabi Adam ngerti. Iblis setan mulang malaikat sebelumnya jenenge Azazil ya kuwi akhirnya di dia kan hormat ra gelem aba wastakbaro dia menolak dan merasa sombong di menolak terus nafaro yang firuni faron artinya melarikan diri lari melarikan di diri lari karena takut melarikan diri atau lari karena takut ki nafaro nafaro fi'il yang firuni faron lah nafarun ki artinya golongan ya nah, nafaro fi'il yang firuna nifaron nafaro yang firuni faron ki artinya melarikan diri atau lari karena takut nifaron nafaro lah nak sing nalika poso al jannatu mustaqotun di arba'i nafarin iki artine golongan al jannatu surga mustaqotun artine rindu di arba'i nafarin pada empat golongan al jannatu mustaqotun ala arba'i nafarin nak nafarun nafarin artine golongan nak nafaro iki artine lari melarikan di
diri. Al jannah itu surga melirukan 4 golongan. Yang pertama adalah tahlil Quran, iki dalile wong napat mlebu Ramadan. Tahlil Quran, maca Quran, hafidz lisan menjaga lisan dari kata-kata kotor, mut'imil ji'an memberi makan orang yang lapar, terus shaimi Ramadan orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Iki dirindukan surga. Al-jannatu mustaqotun ala arba'ina fa'li surga merupakan 4 golongan. Tahlil Quran membaca Al-Quran, hafidz lisan menjaga lisan, mut'imil ji'an memberi makan orang-orang yang lapar, terus shaimi Ramadan orang yang berpuasa bulan Ramadan. Syaroda yasrudu syirodan. Syarodan itu berot-berot ini hewan yang meleraikan diri. Di dadung, di telan ini berot, ucul. Ya. Meleraikan diri, meloncat. Berot kuwi. Ucul nang cara basa kene ucul. Syaroda yasrudu syirodan. Iki ucul. Ya. Sedangkan wazan yang nomor 2 yaitu fa'alanan kuwi kanggo masdar sing artine makna takolub atau bolak-balik. Contone tofa yatufu tawafanan. Tofa yatufu tawafanan artine muter-muter, berputar. Mubeng kan selalu berulang-ulang kuwi. Tawaf. Tawaf kan berputar 7 kali. Ya. Wi tawaf berputar 7 kali. Tawafa muter, berputar. Terus jala ya julu jawalanan. Artinya plesir atau jalan-jalan. Ya ning bonbi plesir. Terus salaya silu sayalanan artinya mengalir. Mili atau mengalir. Lah kok kurang sithik ya, fu'alan iki sing ketiga. Tambah menak ya. Lida fu'alun awli sautin wa syamil seran wa sautan nil fa'ilu kasohal. Lida iku kedue fi'il azim kang duweni makna penyakit. Lida fu'alun utawi mazan fu'alun awli sautin utawa makna suara wa syamila lan mengku wa syamila lan mengku seron ing fi'il lazim kang duweni makna lumaku wa sautan lan suara alfa'ilu apa alfa'ilu masdar wazan fa'ilu kasohala kaya lafal sohala. Wazan yang nomor 3 yaitu fu'alan ini masdar kiasi untuk fi'il sulasi mujarot lazim yang mengikuti wazan fa'ala yang menunjukkan makna penyakit da'in lidain ya lidain. Setiap penyakit ki dawa. Setiap penyakit ki ana obate, ya. Dawu maradakum bisadaqah. Obati wong loromu nganggo sedekah. Makane nang rumah sakit, ning dokter sampean loro untu, cabut untu niate bayar dokter kuwi sedekah. Kuwi gawe dawu maradakum. Dawu ki obati orang-orang sakitmu dengan sodako ya. Iki wazane nganggo apa makna penyakit atau suara. Jadi wazan fu'alun ini untuk penyakit. Madala alada contohnya sa'ala yas'alu su'alan artinya batuk. Zakama yasgumu zukaman artinya pilek. Batuk karo pilek batuk pilek. Nah watuk namari yo ana watuk muntah dhet nang metu kutie mati terus. Ana nak pilek kayane ora pilek kaya pilek biasa. Masa yamsi musya'an artine mules. Wah. Aku mau Pak mangkat wis mules tak sido. Ya iki nak tak tinggal ngono ah ngertine prai. Masa yamsi musya'an artine mules tak gawe ini mulese ilang. Wah, mulese ilang. Salah, terus madal ala saut suara ya. Na'aban yang abu nu'aban artine nyuwara.
Na aku yang aku nu aku artinya bengok-bengok azza ya uzu uzazan artinya umum banyu umum. Wasamila al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Amin. Ya kana abdi ya kana sami sallallahu alaihi wasallam. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Diwaca nadzmi.